Budini Suke kendal Pondowani Yen nyoto si roti Goyo kepengin nyawang endai jagat ora sah kok bacot ki lamun kepengin geger ana ing Malopati ngadanto kadangku kono marica tengganing pati yen isih ana kono tembili ora kuat Boyo mulak-lakak pindane koyo dene manuk gagak ini ora yen pancen kowe bisa nguripke ruangmu ayo aku pengen melek semono ya adangku kala marai cekang matur nuwun kawah Satrio Maulaya-pati wis padha bali ora wani kawan kowe anakku yen kaya ngono pumudra alu patut kowe iso kelakon ketempulan Praban Lenggar kaya wis gumluntung sira wong tuwek yen pancen kaya ngono pati dening aku posisi darah pangluatan bakal tumekaning pati Angling Darmo meut dulu anak sukses Janarko Wincoka Dunyan terus pundi ya wis pitiwan cineke yang ninggalake jagat sesama apa ngendika kados mekaten tunggu kula sadane ya biar-biar mulo lali welingi kadangmu tuwa
waleske. Waleske mati nih. Iya. Wong Pramuni kan panjenengan Sukesi. Menawi kula tasih mapan wonten ing Malupati tatamtu bebayar sanget. Kula saking menika. Perkawis punarbanipun Eyang Haryo Saksara. Kula borongaken dhateng panjenengan. Kula badhe ngupati kalian Kang Mas Prabu Angger Gandha. Ayo ya. Cedak lawan aku. Tenane ana wigati apa? Ya tak salah. Saka sakurine sampeyan. Sampeyan tansah kaijinan ngalamun. Jane sing kok pikir piyoga Kakang Mas. Setyawati. Ngerten ana wong ayu. Udakara 3 dina kang kapungkur. Aku kuwi ngimpi prasasat anggon kulumaku kuwi adoh banget tanpa arah mudhun jurang munggah gunung sakwise aku mapan ana sak dhuwure pungkruk ana cahya kang sumnar kapara mblerengi mrepatku gedene mung sak cakra manggingan wani ora wani banjur tak cedhaki ora nyono babar pisan Setyawati ana sak jerone cahya kuwi ana wayangane wong wadon rambute dire sandang penganggune katon mabyur. Banjur aku takon, panjenengan sinten? Sak temah dheweke noleh lawan aku. Madrim, anakku. Endi aku percaya Setyawati. Mongko Madrim anak Bapa Manik Sutra. Kakang Madrim, Setyawati. piye yo? Upama aku bloko rak yo ora apa-apa to. Bloko? Heeh. Yen pancen ana perkara, bloko wae aku pinangka sedulurmu tuwa. Tenane Kakang. Sampeyan iki dudu anake Bapa Manik Sutra. Piye? Aku dudu titise
Bapa Manik Sutra. Iya. Yen kaya ngono, aku tak takon kelawan Bapa Manik Sutra. Apa ning ndi sampeyan? Arep takon kelawan Bapa Manik Sutra, sapa sejatine wong tuaku Setyawati? Sampeyan aja takon kalawan Bapa Manik Sutra, Kak. Mergo kabeh iki ngono tenane Wewadi. Setyawati. Yen pancen iki Wewadi, yo gene kowe kandha kelawan aku. Nganti aku bloko. Yen to sejatine sampeyan iki dudu anake Bapa Manik Sutra. Mergo ning kene aku duweni rasa tresno kalawan sampeyan. Tresno kelawan aku. Setyawati, ora nyono babar pisan. Rasa sing tak pendem sajroning ati, sak temah bisa tinambani. Sawetara suwe aku tresna kelawan kowe, nanging mandeg mangu anggonku ngucap. Iki wis titiwancine, aku wis mangerteni yen to kowe lan aku pinangka ora sedulur. Wis pas lamun to kowe lan aku sesandingan Setyawati. Lahir batin anggonku tresno kalawan sampeyan, Kakang. Pindhane aku tresno jiwa lan raga. Matur nuwun. Mula ning kene sinekseran bumi lan langit. Lamun to aku ora bisa urip bebarengan kalawan sampeyan. Luwih becik aku tumekaning pati. Patiku besok sarana pati obong. Yo mati. Aku kalawan sampeyan. Rumangsa kadodok sajroning atiku. Sakwise aku kaprungu, lamun to kowe duweni sesanti sing kaya ngono, ora mung cukup kowe Setyawati. Ana ing pengarepanmu, Madrim bakal sumpah. Lamun to ing bisuke ora kelakon sandingan kelawan kowe. Sadurunge tumekaning pati, ragane Madrim bakal rusak. Sawang Setyawati.
Sakwise kowe lan aku padha ngiket janji. Wit-witan ana sak kiwa tengenmu lan sak kiwa tengenku. Sak semah dilo. Mbok menawa dheweke isih ngerti kowe lan aku padha andum tresna sing kaya ngene. Kudu ngiket janji kan. Kegundelan sajroning atiku. Sumpah kegowo nganti tumekaning patiku Setyawa. Bapak Manik Sutra. Bapak Manik Sutra kakak. Ah, nggih Pak. Bapak. Bapak Manik Sutra. Nggih Bapak, kula tak mriki. Ana kene karo kowe Setya. Nggih. Ana pepaesaning manuk sing padha memanukan. Mengko gek-gek ana tetes sing rasa asmara. Ampun, nah. Ora tenang. Antarane kula lan Kakang Made menika rak sedulur to, Bapak? Muga-muga wae bener omonganmu. Si. Madrim, Kakang Made. nang iya, Gen. Ini Kakang. Aku mung kepengin ngomong. Kados pundi Bapak? Menungso lumaku nganggo dalan lahir lan batin. Ngaten iki. Celatu biasane ora padha karo ati. Sebab tumrap sapa kang etok-etok ngapusi dirining pribadi bakal nempuh saru siku dendaning Gusti. Siji, loro. Wiwit saka ing gelung muni munggah ana ing puntuk medhun ana watesing segara Untarayana. Kae ana rontek umbul-umbul. Ana papan kayu pingatokake diubengi kalawan galur kawat. Iki janjane ngemu sura sapa, Madrim? Redening sampean sampun mangertosi sedaya. Heeh. Liripun kula nganakaken Giri Sayembara. Iya. Isinipun Sayembara. Sok sinten kemawon boten mawas. Menawi saged nyempal bau kiwa lan tengenipun Madrim, undu-unduanipun adik kula Setyawati. Pasang saya Giri. Apa ora salah tembungmu? Sedaya kala wau kanthi dasar ingkang maton. Kula niki mboten kepengin mbok bilih adik kula kawengku dening kakung namung sak-saking menungsa lumrah. Kedahipun menungsa kala wau saged ngayomi lan ngayemi dumateng adik kula Setyawati. Artok gawe rondo tuwa anu prawan kawat apa piye? Kenging menapa sampeyan ngendika ingkang kados ngaten Bapak Manik. Wiwit saka Braja Musti Sayu Piangin. Ngaten iki. Wiwit saka Adijaya Kawijayan sing kena diarani Pagerwaja. Wiwit saka blabak pangantol-antol kasektene bapa tak wenehno kowe. Nek nganti kowe terus nganake sayembara, sapa sing arep iso ngalah
nyekno kowe nek kowe wis ngetokke ilmu rawa rontek. Wonten tetembungan Giri lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung. Lusi saged dipun wastani semut. Gunung menika dhuwur. Nanging saged dipun rambati dening semut. Jalma tan kena kinira. Teng mriki wonten tiyang jaduh. Teng mriku nggih wonten tiyang jaduh melih. Ngono. Etan menika adoh Bapak. Ya, Nanging tesih wonten etan malih. kowe ndek keyakinan ngono. Kapitayan kula kados ngaten Bapak manik. Setyawati ya gelap. Ora gelo mengkone. Mboten Bapak. Nang, Ji. mergo bapa butuh wong jujur, bapa ora butuh wong sing goroh. Sedaya kala wau Bapak manik sutra. Ya, Ageng rastresna kula dumateng sedulur kula Setyawati. Mila kanthi menika kula kepengin sanget ingkang gaduh dumateng adik kula traing aluhur lan saged ngayomi dumateng adik kula Setyawati. bumi angkasa nyekseni tembungmu. Katen iki. Mengko adimu bakal mangkat ning sendal. Kowe tatanen blabar waja kenteng kawat. Ya. Ning aku janji, aku sembuh. Welingku kang pungkasan, Madrim. Kados pundi? Golekno jodoh adimu Setyawati. Sinatrio kang tanggung jawab. Kang Madrim. Enti kono sampean pitresno karo aku. Lah kok malah anake adon-adon? Undu-unduane ra ono liyaku. Kowe wis kaprungu dhewe. Pangandikane Bapa Manik Sutra. Lamun to aku wis diweleg Aji Jaya Kawijayan. Lamun to lamaing menungso lumprah. Tak kira ora kuwowo lamun to tetandingan kelawan aku. Ora sah was lan sumelang Jadi kabeh iki mau pawadan. pawadan. Atur nuwun Kang. Bunga rasane atiku. Lamun aku wis krungu kabeh tembunge sampean sing koyo ngene. Ya wis, saiki ora usah dadak kesuwen. Aku tak tunggu juwono ing sendal sampean cepak-cepak beber waja keteng kawat. Sing hati-hati. Sewang-sewangan yuk Kang. Dedonga kelawan aku. Muga menungso ora ana sing ngalahno kelawan aku. Sewang-sewangan Kang. Sekolah nang pawungan to iki mah. Sapa kuwe? Ya, diwanohake wae. Aku Angling Darmo. Bali sapa kuwi? Aku Setyawati. Ya wis ya, aku bali wae. Sik to. Lho arep apa? Wong ketemu wae lagi. Kok kowe dadak kepengin bali? Setyawati. Nalika kowe ngumbahi sandangan kae apa sandangane bojomu? Boten. Aku sandangane wong tuwa kula. Dadi kuwi sandangane bapakmu, Nggih. dudu sandangane bojomu. Boten. Ning aku kok gumun. Kok gumun apa? Atas seke bocah wadon kaijinan tanpa rawak. Ya ta? Nanging ning sendang kaijinan
Apa kowe ora wedi kalamun sak wanci-wanci ana kewan galak sing mangsa jalma? Janipun nggih wedi. Nanging dereng gadah bojo sing arep ngancani sinten? Ngono. Nggih. Kok kanca rowamu dijak bareng-bareng? Mboten gadah kanca rowah. Oh kaya ngono. Setiwati. Nggih. Sliramu ing arep kondo. Kalamun durung duwe bojo, apa meneh pacangan ya to? Iki tembung upama kena bali. Upama ana priya sing kepengin tresnani marang kowe, kira-kira piye? Lajeng sinten priya menika? Ben ngerti? Nggih. Pawongane rada saka papan kene. Kamangka wonten papan mriki sing ngaten menika mung kula kalih sampeyan. Pancen Panjenengan. Lewat Makin riyin ing semu kok kaya ambil rasamu. iki kula kaget. Panjenengan menawi kula sapa benten kalian kula jalaran menapa? Agem-ageman panjenengan menika sarwa gumebyak. Sedunipun panjenengan menika sinten? Ing ngarep aku wis bloko nyang ngarepmu. Aku Prabu Anglingdah. Prabu Anglingdah. Yo, saka Praja Malapati. Sesembahan saking Malawapati. Nyuwun pangapunten nggih. Iya. Ora dadi boyo pangapa. Lewat Nggih. panjenenganku pangarsa ing Malapati yen pinuju aku lenggah dampar mesa ndalu nanging yen wis metu saka pendopo datan beda aku pantes. Lagi kuwi tak ambali sebesar meneh. Parandine aku tresna marang sliramu kira-kira piye? Mboten. Lek jeneng nembung tresna karo wong wadon kok sak tengahing senjang. Teges panjenengan menika ngina dhateng kula. Aja kladuk ati kurating panapa. Jalaran. Nalikane aku ketemu marang sliramu ana sak teng sendang sing kaya ngene. Ora kita lagi sepisan. Aku weruh marang sliramu. Kaya-kaya kowe bisa ndudut rasaning atiku sak temah. Aku nibakake tresna marang Yen menika bara. kok bisa Dan biasane wong yen gadahi pangkat derajat menika sok gampang ngumbar tresna. Nek puntone nguciwakake. Lajri. umpamanmu kuwi. Nggih. Sok akeh wong lanang sok seneng ngumbar janji. Nggih. Nanging aku sumpah tresnaku marang sliramu kuwi tulus kanthi lari batin ora kanthi putus. Panjenenganipun kula dereng seneng omah-omah. Mila kula boten saged nampi tresna njenengan. Lah sebabe apa kok durung seneng omah-omah? Umurmu ya wis sak umur manten. Kalamun sliramu kawengku dening priya wis patut. Dereng wonten priya sing ngajoki dhateng raos batin kula. Sapa manis kaya Ampun sih. Ampun Cipul. Boten. Ampun. Sarwa sing ya Prabu. bangit kudek nyamuk.
kok. Lah ora gelem kok dipaksa ora ya wedi to aku. Uang malang nyangkal sesuai nganyelake ya. Nggih panjenengan sing nganyelke. Kok bisa? Lah kula mboten purun kok. Nek aku gelem kok. Ah mboten. Untuk aja ngadoh nyedak kene. Kan? Mboten. Aku ora medeni. Kula wedi. Wong niatku becik kepengin urip bareng marang sliramu. Ning kok kowe kok ngadoh lan ngadoh Becik rakmu kowe becik. Lah wong durung dikapak-kapakke wae kok. Belum ya? Mboten. Hah? Mboten. Kowe iki lho ngopo kok sok Lah pisan ajeng napa? Aku mau kepengin nyedak. Kula mboten purun. Mboten. Sebabe Kula mboten tresna. sejatine aku ngerti Setyawati. Sambang ing mripatmu kang mau tujukake marang aku yen kowe mampu ati. Ya, Setyawati. Ring aku tresno sliramu. Yang ndi kowe itu? Setyawati. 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 Menawi kula nitik sandang pengagem panjenengan kados dening piyai luhur. Paring asma sinten? Bupati Udara saka Kraton Maeswara. Ingkang setunggal dipun tebaraken nami kula Putra Samparan saking Bantarangin. Pangkat kula Adipati. Panjenengan kekalih mapan wonten ing pertapan Untara Segara. Mengku perkawis menapa? Pancen
tekaku ana ing pertapan Untara Segara. Jalaran aku mangerteni ana umbul-umbul gendera rontek kang isine madrim sayembara. Sok sapa wae sing bisa nyempal bau kiwa lan dengan undu-unduane Setyawati. Cetane ning kene aku leboni sayembaramu. Ngaten iki. Sumendo sawetawis ingkang setunggal. Semono uga aku pengen ngleboni sayembara ana ing Untara Segara. Menawi panjenengan kekalih dereng pirsa dumateng kadang kula Setyawati, monggo panjenengan pirsani. Lho iki. Wah, ayune tumpuk undung iki ya. Panjenengan sayembara wedal menika saged kawiwitan. Kawiwitan. Sing tenanan, sing tenanan. Ah, tenan. Yes. Salah to, salah. Ape? Bersih. Aku durung kalah. Ayo, saiki dibuktekane papan kene. Maju. Aduh. Aku serak wowo. Pikir. Napa badhe dipun lajengaken? Diwiwiti. Monggo. Delok iki delok. Tak dongakno kalah. Lambene. Jarwana ngamuan jarwana. Jebule padha ae. Hati-hati Kakang Madrim. Aku kalah. Sakloron saged ninggalaken wonten ing pertapan Untara Segara. Ora entuk Setyawati iki. Boten. Waduh, Bali. wis ora apa-apa. Ora ana menungso sing ngalahno kelawan aku. Kula kanthi kuwi sawetara seliramu bae. Percaya kalau Mas. Ya wis aku bali ya, Kak. Sing hati-hati. Asih wong. Punten dalem sewu. Sandang pengagem panjenengan katon mabyot. Kula niki kepengin ngertos estunipun panjenengan sinten. Ya, diwanohake wae. Panjenenganku Prabu Anglingdarma ngantos tumugi wonten ing padipokan Untara Segara ing ujug badhe nderek mlebeti sayembara. Kula nyuwun dumateng panjenengan langkung prayogi ampun dipun bacotaken mbok bilih panjenengan badhe nderek mupu sayembara wonten ing pertapan Untara Segara. Menawi kados ngaten boten dipun keparengaken. Tasih tinarbuka sok sinten kemawon nanging napa panjenengan boten ngeman dumateng gesangipun piyambak? Kula mung kepengin jajal-jajal. Oh, ngaten.
Menawi kados ngaten, monggo. Panjenengan kedah saged nempel wau kula penentu mabrib. Dah, wis. Nggih. Kula pitados. Anggenipun panjenengan olah pilorogo dumateng kula. Wekdal menika saged unggul. Nanging katuran pirsa boten cekap semanten anggen kula nganakake saipun. Teng dipun kersakaken. Menawi panjenengan saged ngungkuli kadegdayan kula, panjenengan saged nggaduh dumateng adi kula Setyawati. Monggo dipun pirsani. Cakap betem. Pada Pripun? Pun nggono? Dereng. Tasih wonten malih. Aja akeh-akeh tamane pek ndang metu. Ngaten nggih. Langsung kemawon. Monggo sami-sami ngontapaken Aji Jaya Kalijayan. Ngono. Sinten ingkang mimpang? Kelakon mati saka tanganku. Ya mung welingku marang kowe, Madrim. Golekno jodoh adimu Setyawati. Sinatria kang wibawa lan tanggung jawab ing sakabehane, Madrim. Aku ora duweni kekuatan. Kakang Madrim. Prabu Anglinggar. Kula sampun ngaku. Mbok bilih panjenengan ingkang ungguling jurit. Kula kasoran ing yuda. Pantes panjenengan sandingan dumateng adik kula Setyawati. Yen ngono sliramu ngono. Kalamun wis kalah karo aku, mongko sajero tanding kae. Sapa wae ora mawas lan ora idep. Kalamun bisa njempal bau lan kiwa lan tengenmu unduh-unduhane adimu Setyawati. Leres. Reh ning aku kang bisa unggul. Saiki aku kudu bisa nggaduh marang Setyawati. Langkung prayogi. Monggo sarangan dumateng kula. Kakak. Menang ra, Kak? Menang toh? Pandungamu Setyawati. Mesti menang. Gitu, Bapak? Sedulurku, Kakang Madrim mesti menang. Ora ono apa wong sing bisa ngalahke sedulurku. Mergo wong sedih. Wong
Seti mau jaduk. Menang Iya. anggonku mlayu. Belum. Cedhane aku kalah Setyawati. Sampean kalah. Kok bisa sampean kalah, Kakang? Aku wis mbudidaya. Ora percaya. Nanging ana salah sawijining menungso sing wis ngasurna kelawan aku. Setyawati. Bapak. Mbuh goroh, mbuh bener nyatane kalah. Ya toh, Madrim, Leres sing ngalahke sapa? menika pawonganipun. Wasitaning raos ndika apep payung cah ya singangsanane kados Sang Hyang Wisnu ndika sinten? Nggih. Dipun wanokaken kemawon. Kula pun Prabu Angling Darma. Maha Prabu kok ngantos kedarang-darang wonten ing Untarayana tumuli lajeng lebeti Patembaya estunipun Maha Prabu Angling Darma tedhak menapa wonten perkawis. Napa saestu panjenengan menika Bapa Panisuta? Inggih, Bapa, inggih. estunipun pancen wonten kawigatosan. Sampun tepung gelang. Anggen kelupati dumateng keluarga kula ingkang nalika semanten ical wonten ing jagating pepadang. Nanging ngantos sak menika kula dereng manggihaken ngantos kula ngantos sarana mlebeti sayembara kala wau. Nanging nuwun sewu. Inggih. Nem-neman keng nami Madrid. Menawi kula nyawang nggadahi aji panitisan. Monggo. Inggih. Aji panitisan menika mboten saged dipun lunturaken sinten kemawon. Ngaten. Estunipun sinten? Nuwun sewu sing Madrim menika estunipun anak angkat kula. Rikala geger mamenang kediri. Kula manggihaken punang jabang bayi ingkang kabuncanging angin utawi maruta. Rikala bojo kula Nyai nembe kemawon nyulam sandangan kula jabang bayi dawah ing pangkonipun Nyai Manik Suter. Salajengipun Namung wonten ing astanipun sinerat tulisan naminipun Pangeran P utawi Pangeran Batik. Saking karep kula aja nganti kawistara dening sinten kemawon tumuli lajeng kula paringi nami Madrim. Saking tembung basa Sanskerta niku Madrim niku anak temon. menawi ngaten jumbuh dumateng lampahan. Nalika wonten gigiring wonten ing praja menang. Inggih. Kakang Madrim, panjenengan keluarga kula. Asekalipun kakang kula piyambak. Kakang. Sampun tepung gelang. Anggen kula ngupat dumateng dikoning nyatanipun. Yang widiwasa saged minanggihaken dumateng Pangapunten ingkang kathah
mbok bilih keladuk anggen kula tumindak kaporo kelampah kula tetandingan dumateng panjenengan. Mboten dados menawa. Sang Wisnu Iki menika titisipun Dewi Sukesi. Pepatih wonten ing mamenah. estunipun kados nanging. Bapak saktenane ya ora eruh. Mula ngene ya, Ger. Kados pundi Madrim saka tembung anak temon ning ing kene ana tulisan batik. Batik kuwi tegese suci. Jenengmu tak sambung dadi siji katelah batik Madrim. Anak temon kang tulus luhur ing matur suwun sanget Bapak Manik Sutra. iya Wiwit alit ngantos tataraning dewasa panjenengan kula wentah dumateng kula ngrangkul dumateng kula sampun sampeyan anggep pinangka yoga sampeyan piyambak. nanging seliramu wis munjung marang Bapak. Unjungane Setyawati dhaup marang Maha Prabu Angling Darma. Setyawati. Mbok menawa wis titiwancine lamun to kowe kudu sandingan karo wong lanang. Sawang Oh jegadul ki ana. pinangka pandang pengayoman ing bisuke bisa mulyakno lawan kuwi Setyawati. Aku ora tresno, Kang. Setitik mboko setitik ing bisuke kowe bakal tresno lawan Angling Darma. Umpama kowe nyalahno arep nyalahke sapa? Kowe arep nyalahke Kakang Madri mongko kowe setuju sayembara. Kowe nyalahke aku mongko aku ora buka sayembara. Kowe arep nyalahke Maha Prabu Angling Darma mongko dhek sing muku Watemboyo arep piye? Iki bokong iki. Lah, Iki. Setyawati kersa dados garwana dalem sinuwun. Ning Indang Setyawati sampun kersa dumateng kula. Nggih. Menawi wonten keparengipun Bapak Manik Sutra, Indang Setyawati badhe kula boyong lan Kakang Madrim wonten ing Praja Manopa. Wonten ing Maropat. Sampeyan malu. Ya wis ayo. Ya wis ayo iki kowe. Arep ning ndi? Jare arep diboyo. Sing tok gandeng iki sapa? Kleru. Kang Madri. Kowe saiki dadi garwane sapa? Sinuwun Prabu Angling Darma. Ya kudune sing digandeng sapa? Prabu Angling Darma. Ah, pinara. Mau Prabu Angling Darma monggo. Bener kok apik ya. Ayo, gandeng. Bener gandengan. Oh, Mlaku ben ketok. Monggo kula dherekaken monggo. Bapak kepareng nyuwun pamit. Monggo nderek. Sampai pangestu. Ini yuk Kakang. Ora kena to. Ngene bae. Iku wong luku. Sampai sewu. Ya nguri kakangmu Madri. Aku tak ning gurimu. Rene Kakang. Kakang Madri. Anu nun sewu. Nggih, nggih. Oh. Iki dong. Lagi Wis iki. sipun Prabu neng neng iki. Ngoten. Kowe nang kene gandeng adimu. Nah, ayo. On. Ayo. Ayo Kakang. Ayo. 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 Lah. Mama. Wong. Oke. Kowe iki trae kemenyek. Lebih. Aku mau kok gandeng. Aku ya bosen gandeng kowe padha. Ana gandeng-gandengan iki malah kaya laren kok. Monggo kula dherekaken monggo. Kepareng sih Bapak nggih. Dereken. Arep
sawise iki. Yayi janar kowe Janingrat. Dan iki Mas Prabu Kok sliramu nganti ninggalake Praja Malopati? Ana kedadian apa ya? Pangapunten saderengipun Mas Prabu. Hmm. Ngaturi menika bilih sak menika Malopati sampun dipun jeki tiang-tiang saking Malaya Kusuma. Apa kaya kowe? boten sisip ingkang damel gendro wonten ing Malayapati boten sanes Kalawardhata dalah Kalawardati. Sak temah prajurit-prajurit Malayapati boten saged nranggulangi kridaning para yaksa kala Sak banjure keluarga ning Malopati. ngaturi wuninga Kang Mas Prabu. Menawi Eyang Haryok Saksara gugur wonten ing tengahing raranggana. Eyang menika Pati panjenengan boten nginten babar pisan menawi kepanggih panjenengan wonten sak tengahing wana. Yang nyuwun sewu saderengipun nggih. Kaneman ingkang bagus gagas pideksa menika sinten? Yayi, Nggih, nggih. Wijanar kowe Janingrat garuk anan ira. Kae Kakang Batik Mati. Kakang Batik Mandrim. Menawi panjenengan sampun kepanggih kalian Kakang Batik Mandrim. Pancen ing ujupun Kakang kepengin bali ana ing Malopati nanging bareng Malopati saiki kedadane kaya mangkono keng dadekake glaning ati. Apa meneh Eyang Haryo Saksara wis gugur Kakang. Kula suwun kanthi sanget dumateng panjenengan. Ampun was lan sumelang menawi tetela Malopati tuwuh dawuh ingkang kados ngaten. Nggih. Monggo. Dipun lajengaken anggenipun panjenengan lumampah tumuju wonten ing Malopati. Kersanipun Kakang Madrim kados Sukertanipun wonten ing Malopati kula ingkang brasta. Pangestunipun Ingkang kados satus Kang Mandrim. Mas Prabu Bekar. ayo bali ning Praja Malopati. Semoga keliraken. Monggo Mas. kawujudan kang gegirisi kaporo madhep ana ing pangarepan sapa satenan iku. Kalawardhata Gus Bali. Kalawardhata. Sapa Malangkrek tengahing dedalan. Diwanuke aku Batik Madri Kalawardhata. Apa bener lamun to kowe gawe geger ana ing Malopati? Merga Malawapati darah pangruatan utang pati kalawan darah himo-himan tokoh mula Malawapati bakal sungsang bawana. Lamun to kowe mbacut dudu sapa-sapa musuhmu. Tabrak iki Madri. Kena Gus, kowe jajal-jajal karo Kalawardhata. Setitik sing dadi memalani negara kabrasto. Bacot